dawa apa curhat? Lah pripun to, Mbah? Lah kok ngresulamu kok tok pamerke ning kene. Ya terus. Terusno. Hanggaraku etuk nyawang wong bagus lambene abang mboten kesepen kula aturaken dhateng Kamas Nugroho wilujeng malam Jumat Pon nggih. Benjang malam Jumat Pon mboten dangu malih niki janji adalah hutang lho Mas Anom. Nggih. Yen ngendikana wis bentuknya janji lho rawuh ten Pandanan. Insyaallah. Nggih Mas. Yen mati aku wis kurup angger tresnaku mbok budget ki apa? Monggo menapa lajengipun kadung tresna. Oh kadung tresna. Monggo. Lamat was katon tejane yen kok Bayu ya diaturi disuwuni berkah Mas Petrus. Nggih. Ora ketang undang apa bawa ngono. yen besangut wimbo patut nyata Putri, kayak suara kaya ngono sapa sing ngarani nek kuwi ra Putri.
Leres, Mas. Manglingi ya Mas. Wah, saestu.